Nalika aku isih SD, udakara kelas 5-an, aku diulang guruku pelajaran PMP, Pendidikan Moral Pancasila. Sing saterusé dadi pelajaran PPKN. Ing pelajaran kuwi aku diulang yen ing Indonesia kuwi ana 5 agama resmi, yaiku Islam, Kristen, Katolik, Hindu lan Buddha. Nalika kuwi isih Orde Baru, dadi Konghucu durung diakoni. Ing pelajaran kuwi disebutake yen saben-saben agama duwe papan ibadahe dhewe-dhewe lan duwe tuhane dhewe-dhewe. Informasi sing tak tampa saka pelajaran iki ora mung ndadekno aku apal ben sok nek ujian iso jawab, ning tak tampa luwih jero. Nalika mulai sekolah, bar salat asar karo dhewean aku mikir, Allah kuwi saiki lagi lha apa ya? Ora mandeg tekan kono, aku uga mikir, lah nek wong Islam lan Kristen kuwi duwe Tuhan dhewe-dhewe, Allah karo Yesus kuwi saiki lha apa ya? Lagi do jagongan apa ya? Menawa iki dudu salahe guru PMP ku ning salahku anggone nangkep ae. Aku sing isih cilik lan hula-hula kuwi terus mikir, miturut guru PMP ku nalika kuwi, Tuhan kuwi ana 5. Ning nek jare guru madrasah dini aku, Tuhan kuwi omong siji, Gusti Allah. Tuhan kuwi uga Maha Esa. Nek ning unine Pancasila sing diwaca kepala sekolahku nalika upacara ing dina Senin. Esa kan siji, lah kok iki ana 5, aku tambah bingung. Aku terus mikir nganti aku iso nemu jawabane nek gak salah bar salat maghrib. Allahu Akbar Allah. Oh, tibake kuwi mung cara nyebute. Sakbenere Tuhan kuwi ya siji, ning wong-wong kuwi nyebute macem-macem. Kaya dene celukanku nalika cilik. Sakliyane diundang Arif, ning uga ana sing ngundang aku Utong. Ning sejatine aku kan mung siji. Lah endi sing bener? Ya menurutku kabeh wis bener, kabeh wis berusaha bener. Senajan ya jan isih salah. Jenengku ki Arif nganggo F, ora nganggo P. Ning ya ora masalah nek sing ngundang aku Arif. Lah nek sing ngundang Utong, kuwi biasane wong-wong cedhakku sing sayang karo aku. Mula aku ya seneng wae. Nanging saka kabeh sing ngundang jenengku iki, ora kabeh iso ngerti aku tenan. Ora ngerti soal aku. Sing ngerti tenan soal hobiku apa lan sak penunggalane ya sing sering bareng karo aku. Kanca-kancaku, dulurku lan utamane bapak ibuku. Momen nalika SD kuwi dadi wiwitanku kanggo mangerteni sejatine pangeran. Pikiranku saya amba nalika aku kuliah lan kerja. Nalika kuliah, aku awit wani mikir bebas sakwise sinau ideologi, agama-agama, melu praktikum ning lab lan nglakoni kegiatan ing alam bebas. Nalika kerja aku uga ngalami kondisi-kondisi sing iso tak nggo sinau urip lan mulai sinau ilmu tasawuf. Aku awit wani takon, pitakonan-pitakonan sing kendel marang awakku dhewe. Kayata, pangeran kuwi jane ana apa ora sih? Yen ana, pangeran kuwi sapa? Manunggaling kawula Gusti kuwi apa? Kenapa aku kudu ndek agama? Lan uga pitakonan lawas nalika cilik yaiku ing ngendi manggone pangeran. Alhamdulillah, kasil saka proses kuwi ora ndadekake aku ateis lan kelangan iman. Ning justru nambah keyakinanku yen sejatine aku kudu nglakoni tumindak sing luwih apik bendinane. Ben aku iso luwih kenal lan bareng terus karo sing gawe urip nalika mlangkah. Tibake pitakonan-pitakonan kuwi iso kejawab nalika aku nggunakake indra, logika, intuisi lan rasa kanthi optimal. Ing ngendi patang unsur kuwi wis tak wedhar ing video sadurunge, yaiku kaitane karo sedulur papate awake dhewe. Sampeyan iso mangerteni kondisi lan prosentasene sampeyan dhewe-dhewe lewat alat tes potret jiwa sing linke tak tokok ning deskripsi. Nanging iki tes berbayar. Kanggo nglengkapi pemahamane awake dhewe, ing video iki aku arep ngejak sampeyan sinau bareng babagan filsafat manunggaling kawula Gusti sing tak wedhar saka sisi sains lan Islam. Monggo disemak video iki nganti pol ben sampeyan ora salah tampa.
Sadurunge tak wiwiti, aku perlu bahas dhisik soal soal ruang lan wektu, ruang dan waktu. Mergo awake dhewe iki ana ing jerone. Apa kuwi wektu? Wektu kuwi ya wingi, saiki lan sesuk. Kanggo ngukur wektu digawe ukuran detik, menit, jam, dina, wulan lan taun. Saka ngendi hitungan kuwi ana? Metodene macem-macem. Yen nganggo hitungan srengenge jenenge Samsiah utawa Masehi. Yen sing dienggo patokan bulan jenenge Komariah utawa Hijriah. Bumi kuwi berotasi sedina pisan. Tepake 23 jam 56 menit. Dibulatno dadi 24 jam. Lan ngubengi srengenge nganti balik ning titik asale utawa revolusi butuh wektu 325 dina. 325 nek dibagi 12 ketemu 30,4 kuwi sak wulan. Mula ana wulan sing cacahe 30 lan ana sing 31. Genep 325 setahun. Kuwi hitungan Masehi. Nah nek bumi kuwi berotasi sedina sepisan, bulan berotasi sesasi pisan. Tepake 17 dina 7 jam 43 menit 12 detik. Lan ngubengi bumi nganti balik ning titik asale utawa berevolusi ning bumi butuh wektu 29,5 dina. Mula cacahe dina sak wulan ing hitungan Komariah kuwi 29 lan 30. Sing dienggo patokan ing kalender Komariah dudu rotasine, merga kene ora urip ning bulan, nanging revolusine muterim bulan ning bumi. Dadi yen Komariah 29 lan 30 dina, dene nek Masehi sesasine kuwi 30 lan 31 dina. Nek ditotal, Masehi kuwi setahun 325 dina, nek Hijriah 354. Ana selisih 11 dina. Hitungan iki ora berlaku yen mubenge bumi kuwi owah. Mula yen owah, hitungan sedina kuwi kudu menyesuaikan wektu sing dibutuhake bumi kanggo berotasi. Nek mutere nambah dadi 36 jam, ya mula hitungan sedina sewengi dadi nambah. Nek wektu sing dibutuhake kurang, misale dadi 18 jam, ya hitungan sedina sewengi dadi kurang. Hitungan detik, menit, jam, sasi lan taun uga dadi owah. Kuwi nek mutere dadi cepet utawa dadi lambat. Lah nek mutere balik, srengenge mlethek saka kulon lan angslup ning wetan, ya hitungane tambah mumet maneh. Hitungan kuwi ora berlaku nalika awake dhewe urip ning planet liyane. Merga acuan hitungane beda, rotasine beda lan revolusine uga beda. Mula wektu kuwi sejatine ora ana yen ora ana benda sing obah kanggo patokan. Wektu kuwi kesepakatane menungso sing duwe akal ben iso duwe kira-kira. Wektu dikasilake saka obah gerakan. Wektu kuwi akibat dudu sebab. Hitungan wektu ning bumi lan ning papan liya mesine uga beda. Contone akhirat. Apa iya akhirat kuwi nganggo acuan rotasi lan revolusi bumi kanggo dasar hitungane? Termasuk pitakonan, apa akhirat kuwi wis ana saiki apa besok? Saiki lan sesuk kuwi kan uga wektu. Sing nek ning kene hitungane nganggo acuan bumi lan srengenge. Lah ning ruang akhirat kuwi apa acuane padha karo kene? Termasuk apa akhirat kuwi ruang? Nah, iki sing jenenge misteri. Awake dhewe percaya ning durung nemu penjelasan ilmiahe. Kanggo luwih jelase, saiki monggo bahas ruang. Ruang kuwi babagan sing duwe volume. Jasad kuwi ruang, kamar kuwi ruang, omah kuwi ruang, bumi kuwi ruang, galaksi kuwi uga ruang lan semesta kuwi uga ruang. Nah, nalika beda ruang, mula beda wektu. Contone nek ning Indonesia jam 8 bengi, ning Amerika jam 9 isuk. Beda ruang dadi beda wektu. Senajan beda wektu, ning ruang benuane tok ae sing beda. Ruang bumine isih padha. Acuan gerake isih padha. Rotasi bumi 24 jam sedina. Nanging nek acuane beda, umure iso dadi beda, ora mung wektune. Kaya sing dijelasno ing film Interstellar nek sampean pernah nonton. Ing film Interstellar kuwi kan diceritake mulih-mulih anake wis tuwa, ndekne isih enom. Iki jenenge dilatasi waktu. Padha karo sing diterangno Albert Einstein ing teori relativitas khusus. Dilatasi wektu kuwi artine wektu ngalami perlambatan. Dadi contone nalika ana astronot sing lunga ning luar angkasa, wektune astronot sing lunga karo wektune operator sing ana ning bumi kuwi beda. Wektu sing dialami astronot kuwi dadi saya lambat.
kanggo astronot sing ana ning luar angkasa ketokane ndekne iki lagi lunga sedelok. Nanging kanggo operator sing ana ning bumi, ndekne iki lunga wis suwe banget. Nah, perlambatan wektu iki iso saya krasa yen stasiun ruang angkasa utawa roket sing dipanggoni astronot kuwi obah ing kecepatan cahaya relatif. Sakwise ngerti iki, awake dhewe iso paham yen wektu kuwi ana pungkasane. Pungkasane ya nek kanggo wong sing ning bumi nalika bumi wis ora muter maneh. Mula wektu uga bakal mandek utawa sesuk wis ora ana maneh. Tomorrow never come. Dadi kiamat kuwi artine mandeke wektu lan ilange ruang merga sawijining kedadean. Kuwi pungkasane bumi. Banjur kapan bumi iki ana? Kondisi bumi lan jagat raya sadurunge anane ruang dan waktu. Durung ana cerita, ora cetha. Awake dhewe duwe wates indrawi. Mula kanggo medhar iki aku nganggo aksioma saka kitab kuno sing kadang disepelekno. Padahal ing kitab iki isine apik. Ana akeh bocoran kedadian sing iso ngewangi awake dhewe medhar kasunyatan ing alam donya. Mula eman nek ora disinaoni. Kitab kuwi jenenge Kitab Suci Al-Qur'an. Kanggo wiwitan, monggo disemak Surat Al-Anbiya ayat 30. Saka ayat iki iso dingerteni yen Allah kuwi penyebab utawa kausa prima. Wajibul wujud sing nyebabno langit lan bumi sing maune sawiji dadi pisah, maune tunggal dadi akeh. Nek sampean pernah sinau fisika, ana teori sing jenenge teori Big Bang. Teori Big Bang iki nerangake yen alam semesta iki awale mung saka sak titik, kahanane padhet lan panas. Banjur mledhos lan mengembang terus-terusan nganti dina iki. Bledosan kuwi ngalami pola keseimbangan dadi bintang kayata srengenge sing diubengi planet-planet. Dadi ruang lan wektu kuwi uga maune ora ana. Hitungan-hitungan kuwi mau Masehi lan Hijriah kuwi nembe ana sakwise kedadian Big Bang iki. Luwih tepake sakwise bumi wis dipanggoni manungsa. Lah nek nganggo ilmu pengetahuan kira-kira umure pira alam semesta iki nek diawiti saka Big Bang kuwi? Umure yaiku sekitar 13,7 miliar tahun kepungkur. Nah, akhirnya ana bumi saka planet sing panas banjur mulai ana udan lan banyu. Saka banyu sing nyampur lemah banjur thukul tanduran lan kewan-kewan sing jinise akeh lan diarani spesies sing cacahe ewon utawa malah miliaran. Salah siji saka spesies kuwi ana sing jenenge Homo sapiens. Spesies turunane Nabi Adam termasuk aku lan sampeyan. Saka ora ana dadi ana. Mergo awitane siji lan banjur dadi akeh. Mula kabeh sing ana ing jagat iki duwe interrelasi, duwe konektivitas antarane siji lan liyane. Duwe sebab akibat, duwe algoritma lan duwe sinyal-sinyal sing universal. Sinyal-sinyal kuwi arane vibrasi, sing ing makna spiritual yaiku zikire kabeh makhluk. Makhluk sing urip lan benda-benda sing mati kabeh padha zikir marang Allah. Vibrasi iki ana merga asal mulane siji lan kabeh materi sing ana ing alam donya iki nduweni energi senajan kuwi benda mati. Saya cedhak taksonomine, mula saya kuat vibrasine. Taksonomi kuwi nek kon dhuwur makhluk hidup, domain, kingdom, filum, kelas, ordo, famili, genus lan spesies. Kanggo memahami iki luwih jero, awake dhewe perlu ngerti apa iku materi lan apa iku energi. Materi lan energi. Menungso kasusun saka materi lan energi. Materi yaiku kabeh babagan sing duweni massa lan manggoni ruang, uga duwe volume. Energi yaiku kemampuan kanggo nindakake sawijining kerja. Massa materi ing hukum fisika kuwi sifate kekal. Semono uga energi. Nalika sampeyan ngobong kayu, kayune banjur maleh dadi areng. Sadurunge dadi areng, ana materi-materi liyane sing pisah saka kayu kayata keluk, langes lan uap. Keluk, langes lan uap kuwi nek mbok kumpulno dadi siji karo areng lan ditimbang, bobote mesti padha karo bobot kayu ing wiwitan sadurunge diobong. Ning merga kuwi dilakoni ing panggonan terbuka. Dadi awake dhewe ora iso nimbang zat liyane. Pembuktiane iso dilakoni lewat lab nganggo reaksi unsur-unsur ing panggonan sing ketutup. Ing sawijining sistem sing tertutup, massa zat sadurunge lan sakwise reaksi kuwi tetep padha.
Iki sing diarani hukum kekekalan massa. Percobaan kaping pindho. Nalika sampeyan ngecas HP, sumber energi sing dienggo kanggo HP kuwi yaiku energi listrik. Nanging kenapa nek wis dienggo sedina, baterene kok entek? Iki merga ana proses sing jenenge perubahan energi. Energi listrik saka stop kontak diubah dadi energi listrik DC, maune AC dadi DC, mlebu ning baterai. Iki dadi energi kimia. Saka energi kimia diolah maneh ning sirkuit dadi energi cahaya sing ketok ning layar lan dadi energi suara sing sampeyan rungokno pas nonton video YouTube iki. Sakliyane iku uga ana energi sing kebuang yaiku energi panas. Nek nontone YouTube kesuwen HP-ne dadi panas. Kegiatan iki menehi pituduh soal hukum kekekalan energi. Unine lengkape yaiku energi iku kekal. Ora iso diciptakake lan ora iso dimusnahake. Energi mung iso owah wujude saka wujud siji ning wujud liyane. Saka penjelasan iki seolah-olah energi lan materi kuwi entitas sing beda. Nanging hukum fisika kuwi ora sesimpel kuwi. Ana kasus liyane sing luwih kompleks. Contone jasate awake dhewe. Awake dhewe iki iso nduweni bobot nganti sing kaya saiki kuwi merga kaet cilik entuk sumber energi saka panganan. Ket cilik dipakani. Panganan kuwi materi. Kanthi proses kimia ing jero awak, panganan diolah dadi daging, balung lan sapanunggalane. Modot. Ning pernah gak awakmu mbayangno, kira-kira pirang ton sego sing wis awake dhewe pangan ket cilik nganti saiki? Anggep wae sak piring kuwi 350 gram sego. Mangan sedina kuwi ping 3, dadi totale 1050 gram tak bulatno sekilo sedina. Nek sampeyan saiki umur 30 tahun, berarti kuwi 10.950 dina. 10.950 dina ping sekilo beras, ping sekilo sego, ketemu 10 ton 950 kilo. Kuwi total sing wis awake dhewe pangan. Total panganan sing wis mlebu ning awake dhewe. Nanging bobotmu ing umur 30 iki rata-rata paling sekitar 1,5 nganti maksimal 100 kilonan lah. Lah banjur sing 10 ton 850 kilo kuwi mlayu ning ndi? Mlayune ya ditokno dadi pipis, keringet lan uap saka ambegan. Nanging apa bener awake dhewe kuwi nganti 10 ton? Saliyane dadi feses, metune panganan kuwi mau ya uga rupa tenaga utawa energi. Lan sing sampeyan tokno kuwi uga pungkasane dadi energi. Diproses bakteri pengure ing proses kimia lan dadi sumber energi kanggo tanduran. Tanduran ngalami fotosintesis. Fotosintesis asale uga saka srengenge, butuh cahaya. Kuwi uga energi. Tanduran kayata pari diolah dadi sego. Sego kuwi materi. Sego mbok pangan maneh dadi energi. Muter terus kaya ngono. Dadi energi lan materi sing ana ing alam donya iki ora bakal nambah lan ora kurang. Mung ganti-ganti wae. Ana energi sing dadi materi lan ana materi sing dadi energi. Dadi senajan populasi menungsa kuwi mengko nambah terus, ning massa sing ana ing dhuwur bumi iki bakal tetep ajeg, ora owah. Mung bentuke sing berubah. Mergo nalika ana lair ana sing mati lan sing lair kuwi mau mangan kabeh. Lan mangane uga ora ukuran, nganti pirang-pirang ton sak wonge. Fenomena biologi iki lan uga teori relativitas ruang lan wektu ing wiwitan mau nyambung karo teori fisikane Albert Einstein ing taun 1915. Teorine Einstein iki mbuktekake yen energi lan materi kuwi entitas sing padha. Artine energi ya materi, materi ya energi. Menungso kuwi ya energi lan materi. Rumus persamaane yaiku E sama dengan mc kuadrat. Yen materi kuwi setara karo energi lan energi materi kuwi kekal, banjur apa iki sing diarani Gusti Allah? Ya Allah Ta'ala iku zat kang dingin. Dingin kuwi artine tanpa kawitan, lan zat kang akhir tanpa pungkasan, lan zat kang dohir, lan zat kang batin. Lan Allah Ta'ala iku marang sekabehane perkara tansah mirsani. Mula sira kabeh aja padha sembrono. Allah kuwi penyebab sing ngawiti lan mungkasi, kausa prima. Allah iku uga dohir lan batin. Dohir kuwi artine duwe wujud, utawa nek ning bahasan iki diarani materi. Dohir kuwi materi. Lan batin kuwi artine
ora iso den tingali mata utawa kuwi energi. Apa Gusti Allah kuwi wujud? Jelas, nek ora wujud berarti ra ono. Kuwi ana ing sifat-sifate Allah sing sering dienggo pujian ning langgar-langgar, ning musola-musola. Allah wujud qidam baqa mukhalafatu lil hawadisi qiyamu binafsihi wadaniyah qudrat iradat ilmun hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basiran mutakalliman. Dadi Allah kuwi sapa? Allah kuwi sing kagungan lan kuwasa ing ngatasé semesta iki. Merga ana zat sing ngawiti sadurunge ana ruang lan wektu. Mula zat kuwi uga sing duwe kuwasa marang ruang lan wektu kuwi. Ruang lan wektu kuwi semesta. Lan zat sing kuwasa ing alam semesta iki yaiku sing awake dhewe arani Gusti Allah. Wujude apa? Wujude yaiku sing ngliputi kabeh alam semesta iki. Ing surat An-Nisa ayat 126 isine ngene. Kabeh ruang kuwi kayata langit, laut, daratan, watu, wit, menungso, aku lan sampeyan iku wujud saka manifestasine Allah, akibat saka Allah. Banjur Allah kuwi ning ndi? Iki menawa sering ana ning pikirane awake dhewe. Nanging pitakonan ning ndi kuwi pitakonan sing mengandung unsur ruang, ning langit, ning bumi, ning sampeyan, ning swarga. Kuwi ruang duwe volume. Dene Allah kuwi sing nyiptakno ruang lan wektu. Dadi ora mungkin nek Allah ana ing sakjroné ruang lan wektu. Wong kuwi ciptaane. Dadi pitakonan ning ndi Gusti Allah kuwi pitakonan sing ora pas. Ning nek takon sapa Allah, kuwi iso dijawab yaiku lewat sifat-sifate. Kenapa awake dhewe mung perlu cukup ngerti sifate? Merga Allah kuwi tan kena kinaya ngapa? Aku ora iso weruh Gusti Allah, ning aku iso weruh awakku dhewe. Merga aku ora iso weruh Allah, ning Allah iso ningali aku lan ningali saka paningalanku. Mula aku mung iso nyekseni yen kabeh sing ana ing alam donya iki ana krana Allah. Asyhadu alla ilaha illallah. Aku nyekseni yen ora ana wujud iku mujud kejaba Allah. Aku durung pernah ketemu Kanjeng Nabi Muhammad kanthi langsung. Nanging aku nyekseni yen ayat-ayat ing kitab Al-Qur'an kuwi medhar akeh kasunyatan ing panguripane menungso. Kitab Al-Qur'an kuwi minangka ngendikan lan dawuhe Allah sing diaturake kanggo kabeh menungso lewat utusane yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula aku nyekseni kanthi yakin yen Kanjeng Nabi Muhammad iku utusane Allah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.